budaya nindakake pakaryan menghibur para kadang bersamban Duh Gusti ingkang maha murah ingkang terasa paring pinangan kita terasa aja lali manambah nanging abang sawiya-wiya lumatar musik tubuh kang kemelun para bapak ya sampun lembut jeneng keluarga lajeng lega boten ngalipun palagan nyuwun dhumateng Gusti Ngakara jagat Gusti Ngakara jagat ing saged damel musik kodrat Yori tolo-tolo menika nyuwun dhumateng Gusti mugi-mugi adicara sedekah bumi wonten tlatah Bedeng Rejo saged kalis ing sapi kala boten mahing ing rubito setunggalipun menapa mugi-mugi sedaya masyarakat Bedeng Rejo sukses anggenipun makarya sukses anggenipun nyambut damel sedaya pendamelan ing samudaya panjenengan sedaya kesenian ingkang sampun lori mriki kawula sampun kanca samaki ora paguyuban turangga tresna budaya mijil mijil saking kota Bangku ingkang dipandhegani dening panjenengan Bapak Loro Bapak Weligun Turu pikantuk tapi pinanggihan pamudhutan saking panjenengan Bapak Kades utawi jajaran panitia ingkang badhe wonten kelaksanaan sedekah bumi dalu menika mobil samangke kirang anuju brono kawula sak kanca sak kontra sak paguyuban Tronggo Tresna Budaya nyuwun agung samudra banget sami teman-teman panjenengan sedaya wonten Gusti Bapak Kades ampun sawiya-wiya nyuwun dhumateng Eyang Gusti Ngakara jagat mugi-mugi paring tinarang sugih kalis ing sami kawula mobil samangke wonten saking ler mantu ngalih barang sing kidul Pasangan bala saking ngetan mantu ngetan bala sing kidul langsung mobil samangke wonten tuyul baju kageman dulu wonten inggil wonten dhuwur dari kawula ing mriki asih Sri Jawi saking Tronggo Tresna Budaya semedah bikaya dicara wedal-dalu menika ngadinaken musik duka kang kamul Dhuwat-dhuwaten Gusti Ngakara jagat ingkang saged damel musik kodrat mugi-mugi sampun samangke awet dumadi awal ngantos dumateng ngapane purna adicara samangke dalu tur kalis ner ing sabika lok
itu cacai menikah sampun jengkar jolga wonten tengah pun palanggan ngagem busana kebobohan kantok gede ditayani mugi-mugi Gusti Kang Jagat saged ngayomi ati cara samangke dalu Just itu kok kawalul bapa wene kutara uta cut samandiman awu gawe odol-odol menika parapatanipun karo bapa Tuhan Gusti ya karo jagat yang damel pasih kontrak Dol pilihan balak saking wetan mantu wetan balak sekilen wantu kilen kalau jangan balak saking kidul bingkai pecut sawah diban balak saking kidul mantu kidul dorenge balak saking len iki sebade mantu ngalen yo sawake wonten banyu utawa kang mantu wonten inggil saged sumikir wonten tengahing palagan mikir semikir kanthi tepik pun bopo tiga yang sampun jengkar saking sasana palenggahan nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Karya Jagat kang saged dados damelaken pepesing kudrat diberi bopo warna dalah bopo minambar pikantuk tambahan Joko nyuwun dhumateng Gusti Kang Sranto pecut Kyai Samandiman kang wujudipun kadoso pentung gambaraken kadoso kaluwung swarane pecut kadoso bledhek ing mangsa ketiga Wah Raga Tresna Budaya Juragan Resik swantenipun pecut Samandiman ingkang diasta dening bapa Joko kang maring asma medalaken swanten pecut kadosa bledhek ing mangsa ketiga
pecutan ingkang angka kalih nyuwun dumateng Kakang Kur Jagat. Mugi-mugi wedal ing dalu menika wonten tlatah Bedeng Rejo ngawontenaken adicara sedekah bumi. Mugi-mugi yo sedaya ing dalu menika ngantos kalih sangkira samangke boten wonten godha rencana setunggalipun menapa. Sumangga sesarengan nuwun dumateng Gusti Kang Kur Jagat. Mugi-mugi kalestir ing sabikala. Wah, raga tresna budaya. Lumantar pupusing dupa kang kemelun pacutane kang angka 3 mugi-mugi mbok pilih sak mangke wonten balak saking wetan kunjuk pantur ngetan balak saking kilen sageta mantur kilen saking kidul mantuk kidul balak saking wetan atau kidul mantuk sak asale mantuk. Mbok pilih sak mangke wonten banyu utawa kang kebandul wonten nginggil palagan sak menika sumingkir lumantar pupusing pecut samandiman. Wah, raga tresna budaya. Lumantar swanten pecut samandiman ingkang angka sekawan madhep nyiblat nuwun dumateng Gusti Kang Kur Jagat kang status damel kodrat kaya pesing kodrat kita sedaya. Mugi-mugi sak sampune mangke dalu tlatah Bedeng Rejo atau desa Bedeng Rejo setelah mengadakan sedekah bumi, mudah-mudahan akan selalu diberi barokah, kemudahan rezeki dan diberi panjang umur, wabil khusus masyarakat Bedeng Rejo dan sekitarnya, dan yang wabil khusus utama yang hadir pada malam hari ini. Kula panjenengan sedaya tansah pinaringan rahayu samangke ngantos paripurnaning adicara pecutan ingkang kintun kiambak nomor sekawan tesih saking Bopo Joko Mijil saking Kota Bangku. Pocot samandiman kang wujude kadosa gaware kaluwung gedine sak pentung mangambar-ambar suarane pecut kadosa mangsa ketiga bledek kang ngampar-ngampar. Wah, raga tresna budaya. Sabi ko nun Wey